Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Halaman 66. Apa ini? Dibayani. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ayat hadza faslun. Ini fasal. Bab yang ke-8 ini fi bayan iftiraqi ummati Muhammadin, yang dalam menjelasake terpecahnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala salasin wasab'ina ing atase 73 firqatan abane golongan wa bayani usulil firaqid dallati lan jelasake tentang teologi atau pokok dasar atau teologi kelompok-kelompok ad-dallati kang sesat. Wa bayanil firqatin najiyati lan jelasake tentang golongan yang selamat. Wa hum utawi firqah an-najiyah ahlus sunnati wal jamaati iku golongan ahlus sunnah wal jamaah. Rawa meriwayatkan Abu Dawud sahabat Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iftaraqat was pecah al yahudu sapa wong Yahudi ala ihda wa sab'ina firqatan ing atase 71 golongan wa tafarraqatin nasara lan pecah apa wong Nasrani alas nataini wa sab'ina ing atase 72 firqatan apane golongan wa tafarraqat lan pecah ummati apa umat ingsun ala salasin wa sab'ina ing atase 73 firqatan apane golongan kulluha utawi sekabehane firqah finnari iku tetep ing dalam neraka illa wahidatan kecuali siji. Qalu padha matur sapa sahabat wa man hum ya Rasulullah wa man lan iku sapa hum utawi man ya Rasulullah. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi humul ladzina 'alal ladzi ana alaihi wa ashabi hum iku wong akeh alladzina iku wong akeh alal ladzi ana kang tetep ing atase utawi ingsun alaihi iku ngase alladzi wa ashabi lan sahabat ingsun
Golongan yang selamat adalah hanya satu, yaitu orang yang mengikuti ajaranku dan ajaran sahabat-sahabatku. Jadi yang selamat adalah golongan yang mengikuti ajaran Rasulullah dan para sahabat. Wa fi hasyati Syanwani, dan ing dalam hasyah Imam Syanwani ala Mukhtasar Ibni Abi Jamrah qala Syihab, dawuh sapa Syihab Al-Khafaji rahimallahu taala fi Nasimir Riyadhi, ing dalam kitab Nasimir Riyadh, wal firqatu utawi golongan an-najiyatu kang selamat, hum iya firqah an-najiyah ahlus sunnati wal jamaati, iku ahlus sunnah wal jamaah. Wa fi hasyati Syanwani, lan ing dalam hasyah Asy-Syanwani ala Mukhtasar Ibni Abi Jamrah, di sana dijelaskan hum utawi al-firqah an-najiyah Abul Hasan al-Asy'ari, iku yang mengikuti Abul Hasan al-Asy'ari, wa jama'atuhu lan jamaah Abul Hasan al-Asy'ari ahlus sunnati, yaitu ahlus sunnah, wa immatul ulama lan a'immatul ulama, yaitu 4 mazhab lan imamnya para ulama. Li'anna Allah ta'ala, karena Allah subhanahu wa ta'ala iku ja'alahum, iku dadekake, menjadikan, dadekake sapa Allahum hum ing a'immatul ulama, utawa hum ing Abul Hasan al-Asy'ari wa jama'atuhu, hujjatan ing menjadi hujjah ala khalqihi ing atase makhluke Allah, wa ilaihim lan marang Abul Hasan al-Asy'ari wa jama'ati tafzahu berpegang teguh atau ngungsi, maknane asale berpegang al-amatu sapa orang awam, orang umum, fi dinihim ing dalem agamane al-amah. Wa hum utawi Abul Hasan al-Asy'ari al-ma'imah iku kang dimaksudkan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kelawan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha sunni Gusti Allah iku la yajma'u, iku ora ngumpulake sapa Allah ummati ing umat ingsun ala dhalalatin ing atase sasar. Qala al-Imam Abu Mansur bin Thahir At-Tamimi fi syarhi hadzal hadis, qad alima, teman-teman weruh ashabul maqalati, sapa ikilah kang anduweni maqalah, kang anduweni dawuh, annahu sallallahu alaihi wasallam, sedene kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yurid, orang menghendaki sapa kanjeng Nabi, orang ngarepake, orang menghendaki sapa kanjeng Nabi bil firqatil madmumati, bil firqil madmumati, kelawan golongan yang tercela, al mukhtalifina kang berbeda-beda, al mukhtalifina kang berbeda-beda fi furu'il fiqhi, di dalam memahami cabang-cabangnya fikih, min abwabil halali, baik dari bab-bab halal, wal harami lan bab-bab haram. Wa innama qasada, lan mestine nejo sapa kanjeng Nabi utawa bermaksud sapa kanjeng Nabi bidzammi, kelawan mencela, man ing wong khalafa kang menyalahi sapa eman, khalafa kang menyalahi sapa eman, ahlal haqqi ing ahli kebenaran,
ahlal haqqi ing ahli kebenaran fi usulit tauhid ing dalam utawa di dalam hal teologi utawa ing dalam masalah ilmu tauhid. Wa fi taqdiril khairi lan ing dalam takdir dan tentang takdir kebaikan, wasyarri dan takdir kejelekan. Wa fi syurutin nubuwah lan ing dalam hal syarat kenabian, warisalah dan hal syarat kerasulan. Wa fi muwalati sahabati lan ing dalam kuliah mempercayai para sahabat. Wa malan perkara jaro kang berlaku apa mbah majra hadhil abwabi kang sesuai dengan pembahasan ini bab. Li'anna al-mukhtalifina karena setuhune wong kang padha beda pendapat, orang-orang yang selalu berbeda pendapat fiha enggal masalah abwab iku qad kaffar, iku teman-teman mengkafirkan atau saling mengkafirkan sapa ba'duhum sebagiane mukhtalifin ba'dun ing sebagian bi khilafin nau'il awali, melainkan perselisihan tentang macam sing pertama, yaitu masalah furu'iyah, masalah cabang-cabang ilmu fikih. Sebab yang ada di lapangan adalah setiap yang tidak sama dengan golongannya satu sama lain saling mengkafirkan. Beda kalau masalah furu'iyah, masalah fikih beda lagi. Yang dimaksud saling mengkafirkan adalah masalah teologi atau masalah pokok ilmu tauhid, seperti ayat-ayat mutasyabihat. Fa innahum mangka setuhune al-mukhtalifin iku ikhtalafu padha berselisih sapa ba'duhum utawa al-mukhtalifin wong sing beda-beda niku fihi ing dalem nau'ul awal, artinya perselisihan yang hanya sebatas tentang cabang-cabang ilmu fikih. Contoh, ana sing ngarani sunnah wiridan, ana sing ngarani bid'ah wiridan, ana sing ngarani rokok hukume makruh, ana sing ngarani rokok hukume haram. Ana sing ngarani wong wedok kudune jilbabe adalah jilbab sing menyeluruh niki, hijab muslimah. Ya. Ada yang ngarani sing kaya ngene iki wis hijab muslimah. Niku beda pendapat. Seperti masalah zikir, ana sing ngarani sunnah banter, ana sing ngarani pelan. Kalau perselisihan hal yang semacam itu tidak sampai saling mengkafirkan, tapi kalau masalah ilmu tauhid teologi niku saling mengkafirkan. Min wairi takfirin ing dalem min wairi tanfirin saking tanpa saling mengkafirkan, wala tafsikin lan ora saling mengfasik-fasikkan.
tidak saling mengklaim kafir, tidak saling mengklaim fasik, lil mukhalifi terhadap yang beda pendapat, fihi ing dalam naul awal. Apa naul awal? Yaitu furu'iyah, yaitu tentang masalah cabang-cabang furu'iyah, masalah fikih. Jadi fayarji'u mongko kembali apa takwilul hadisi, apa pemahaman takwil ini hadis, fiftiraqil ummati ing dalem perbedaan utawa perpecahan, perbedaan atau perpecahan umat ila hadzal nau'i marang ikilah macem atau warna atau bentuk iku minal ikhtilafi, iku saking ikhtilaf atau perselisihan masalah tauhid, masalah teologi. Waqad hadasa lan teman-teman terjadi fi akhir ayyami sahabati ing dalam zaman utawa ing dalam akhir zaman masa sahabat, khilaful qadariyati apa berselisihnya golongan qadariyah, mim Ma'bad al-Juhaini yang dipelopori oleh, yang menjadi pelopor adalah dari Ma'bad al-Juhaini wattiba'ihi lan pengikut-pengikuti Ma'bad al-Juhaini. Watabarro'a lan bebas, artinya bebas menghindari, minhum saking Ma'bad al-Juhaini wattiba'ihi al-mutaakhiruna sapa generasi-generasi akhir minas sahabati saking para sahabat, ka Abdullah bin Umar, kaya Abdullah bin Umar wa Jabir dan Jabir, wa Anas lan Anas, wa nahwihim lan sepadane Abdullah bin Umar, Jabir radhiyallahu anhum ajma'in. Setelah niku summa hadasa mengkoli terjadi atau muncul terjadi al-khilafu apa perselisihan, ba'da dzalika ing dalam sause mengkono-mengkono kejadian, artinya kejadian perselisihan antara pemahaman teologi, pemahaman tentang tauhid, syai'an setitik, artinya sedikit demi sedikit, syai'an sedikit demi sedikit, perselisihan itu terus berkembang ila antakamalat tumekain to sempurna al-firaqu apa golongan, ad-dallatu golongan kang sesat, isnaini ing loro wa sab'ina lan 72 firqatan apane golongan. Wasali satu utawi golongan utawi kang nomor telu wasab'un lan 70 hum utawi hum iya as-salisah wasab'un ahlus sunnati wal jamaati, iku jenenge ahlus sunnah wal jamaah, wa hum utawi ahlus sunnah wal jamaah al firqatun najiyatu, iku golongan atau kelompok yang selamat. Fa in qila hadhil firqu ma'rufatun, fa in qila mongko lamun ditanyakan, ditanyakan hadhil firqu ma'rufatun, ini golongan itu apa, bisa diketahui ciri-cirinya.
Fal jawabu mongko utawi jawabe inna setune ingsun ku na'rifu iku mengetahui sapa ingsun al iftiraqa ing perbedaan wa usulal firaqi lan dasar atau cikal bakal perpecahan. Wa anna kulla dhaifatin lan setuhune setiap kelompok minal firaqi saking beberapa kelompok iku ingko samat terbagi. Ingko samat iku terbagi apa taifah ila firaqin marang beberapa kelompok atau beberapa sekte. Wa illam nuhid bi asma'i dzalikal firaqi senajan meskipun walaupun kita tidak mengetahui secara rinci, senajan orang limputi artinya tidak mengetahui secara rinci sapa ingsun bi asma'idil kal firaqi kelawan nama-nama sekte-sekte tersebut atau golongan-golongan tersebut wa madzahibiha dan madhab al-firaq. Adapun wa usul firaqi anapun utawi pokok yang menjadi perpecahan iku al-haruriyah itu golongan haruriyah wal qadariyah dan golongan qadariyah wal jahmiyah dan golongan jahmiyah wal murji'ah lan golongan murji'ah war rafidah lan rafidah syiah rafidah wal jabariyah dan kaum jabariyah. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa ba'du ahli ilmi sapa sebagiane ahli ilmu rahimallahu ta'ala usulul firaqi utawi pokok perpecahan ad-dhallati kang sasar hadhil sittu ikilah 6 golongan. Waqatingkas amat lan teman-teman terbagi apa kullu firqin apa setiap golongan minha saking al-firaq isnatai asyrata firqatan ing menjadi 12 golongan. Fasyarat mengko dadi apa al-firaq iku ilas nataini wa sab'in iku 72 firqatan apane golongan. Oleh Ibnu Ruslan dawuh sapa Imam Ibnu Ruslan rahimallahu taala kila didawuhake inna tafsilaha setuhune rinciane 72 isruna iku 20 minhum iku setengah saking isrun rawafidu kaum golongan rafidu wa isruna tekang 20 minhum saking isrun atau al-firaq khawariju golongan khawarij wa isruna sing 20 qadariyah wa sab'atun sing 7 murji'atun iku kaum murji'ah wa firqatun lan firqah najjariyah golongan najjariyah wa hum firqah najjariyah iku aksar keluwih akeh min asyri firaqin saking 10 golongan akan tetapi walakin yu'adduna tetapi dihitung apa aksar wahidatan dihitung menjadi satu. Wa firqatun lan firqah wa firqatun haruriyatun dan golongan haruriyah wa firqatun jahmiyah dan golongan jahmiyah
Wasalasu firokin utawi telu golongan iku karomiyah, iku golongan jenenge karomiyah. Nggo akhir diterangno. Wa hadhihi mangka utawi ikilah jumlahe kabeh iku isnatani wa sab'una firqatan, iku ana 72 golongan. Faslun fasal fi zikri amarati tirabis sa'ati, bab yang ke 9 menjelaskan tentang tanda hari kiamat. Wahya utawi amarat, tanda-tanda kiamat kasiratun ku akeh. Minha iku setengah sangking tanda kiamat atau amarat adamul musa'idi, utawi ora anane tolong menolong, atau bisa dikatakan hilangnya tolong menolong, wal mu'awini, dan hilangnya saling bantu membantu alat dini ing atase agama. Wa huwa utawi adamul musa'adah iku qauluhu sallallahu alaihi wasallam, iku sesuai sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'alan nasi zamanun, ya'ti akan datang, 'alan nasi ing atase manusa, akan datang pada manusia zamanun apa masa, as-sabiru utawi wong kang sabar, orang yang sabar ala dini ing atase ala dinihi, atas agamane, as-sabir terhadap ajaran agamanya, iku kal qabidi, iku kaya wong kang nyekel, iku seperti orang yang memegang bara alal jamri ing atase bara, seperti orang yang memegang bara. Rawahu Tirmidzi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Jadi zaman akhir itu orang yang memegang agama, yang berpegang teguh kepada agama itu sangat berat sekali. Sebagaimana orang yang memegang apa? Bara api. Wa min halasang amarat yang ono fi akhir zaman, dalam akhir zaman, ubadun sopo wong kang rajin ibadah, juhalun kang bodoh, gak ngerti tata carane ibadah, wa qurra'un lan penghafal Quran, fasaqun kang fasik. Rawahu Abu Nu'aim fil Hilyah, dalam kitab Al-Hilyah, wal Hakim lan riwayat Imam Hakim fil Mustadrak, dalam kitab Al-Mustadrak an Anas radhiyallahu anhu aidan. Wa min halan saking amarat la taqumu ora terjadi as-sa'atu apa kiamat, hatta yatabaha sehingga bermegah-megahan an-nasu sapa manusa fil masajidi ing dalem membangun masjid. Rawahul Imam Ahmad fi musnadi, dalam musnad Imam Ahmad, wa Abu Dawud fi sunani, dalam sunan Abu Dawud an Anas radhiyallahu anhu. Wa min halasan saking amarat termasuk tanda-tanda kiamat qati'ur rahmi, terputusnya tali silaturahim, wa takhwinul amini, dan takhwin artinya khianat, al amin orang yang dipercaya, orang yang dipercaya dianggap khianat, orang yang dipercaya dianggap khianat. Sebaliknya waqtimanul khaini, justru orang yang dipercaya
tambah para pengkhianat. Para pengkhianat tambah orang yang diberi kepercayaan. Sing jujur tambah gak duwe kanca. Nek nisbat ning pondok sing jujur gak patek duwe kanca. Sing celulu kancane tambah akeh. Rawahu Tabrani an Anas bin Malik radhiyallahu anhu aidun. Wa min dalam saking amarat termasuk tanda-tanda kiamat maneh qati'ur rahmi, yaitu terputusnya niku nggih intifahul ajillati iku munggahe tanggal. Artinya munggahe tanggal niku ukuran bulan sabit iku mengembangnya bulan sabit. Wa ayyuralan arbiento terlihat kembali al-hilalu opo tanggal qoblan pada malam berikutnya. Lafal qobalan bi fathataini fathah qafilan bae aisil adan tegese terlihat kembali dalam lain waktu. Mategese tanggal yattoliu kang terlihat, kang bisa ditingali, kang terlihat apa hilal. Fayuqalu maka den ucapake, maka bisa dikatakan lilailataini, terjadi dua malam. Jadi terjadi dua malam untuk satu bentuk bulan sabit. Wa min halan saking amarat yadhabu padha ilang, artine ilang ku wafat as-shalihuna sapa wong kang padha saleh al awal summal awal, yaitu generasi awal kemudian generasi awal, artinya dari generasi ke generasi orang-orang yang saleh sudah diambil atau kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang terjadi? Wa tabqalan tersisa. Tabqa artinya tetap artinya tersisa. Husan satun sebab orang yang berkarakter buruk, wong sing elek-elek atine, elek-elek pikirane, elek-elek karaktere, terus kayak elek. Orang-orang yang berkarakter buruk niku tambah umure dawa-dawa, senengane ngerusak dunya. Kahuzalati syairi, seperti atau mirip tersisanya buah gandum, awit tamri atau kurma. Wa min harsan sing amarat la taqumu ora terjadi as-sa'atu apa kiamat hatta yakuna sehingga ana az-zuhdu apa sifat zuhud. Riwayatan iku riwayat. Artinya riwayatan iku riwayat, artinya riwayat hanya sebatas cerita saja. Ceritane ana dhisik, cerita. Hanya cerita. Riwayatan iku sebatas riwayat, artinya hanya sebatas cerita saja. Wal wara'u lan ana apa sifat wara' tasannu'an iku digawe-gawe, artinya digawe-gawe sifat wara' itu hanya pura-pura. Pura-pura sok wirai, pura-pura sok semuji, sok alim dewi, sok piye nggih, hanya
pura ben dapat komen apa komen. Rawahu Abu Nu'aim fil Hilyah. Wa min halan ngasanging amarat ayakuna arbinto ono al waladu sapa anak ghaizun iku muring-muring, artinya muncul anak yang suka marah-marah. Artinya marah-marah itu angel dikandani, anak angel dikandani, santri angel dikandani, angel wis angel Allah. Wal mataru lan ono apa hujan iku qaidun iku dadi sebabe panas, artinya qaidun iku turun di masa panas. Jadi turunnya hujan di masa panas. Wal mataru lan ono apa hujan qaidun iku turun di masa panas. Wa tafidu asale maknane lober, artinya tersebar al-li'am. Orang-orang yang berkarakter buruk sak ambrek wong elek-elek tok. Faidun lawan tersebar. Karakter-karakter jelek tersebar di mana-mana. Wa minar saking amarat la taqumu orang terjadi as-sa'atu apa kiamat hatta yasuda sehingga memimpin kulla qabilatin ing setiap qabilah munafikuha sapa munafike qabilah. Hampir semua kabilah daerah dipimpin oleh orang-orang yang gak genah. Wa kana lan ana zaimul qaumi sapa pemimpin kaum ardalahum iku yang paling hinanya kaum. Wasadalan memimpin al-qabilata ing qabilah ing daerah atau qabilah fasikuhum sapa orang fasik-fasiki qabilah. Rawahu Tabrani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa minal saking amarat termasuk tanda kiamat maneh antuzakhrafa arep yen to dihiasi al-maharibu apa mihrab pengimaman wa tukhrabul qulubu lan rusak al-qulubu apa pira-pira ati, artinya manajemen kalbu sudah tidak lagi diperhatikan. Yang diperhatikan adalah manajemen keuangan, manajemen hati diabaikan. Rawat Tabrani ani Mas'udin radhiyallahu anhu wa minha lan iku setengah saking amarat fusyuqut tijarati utawi tersebiarnya bisnis tijarah, perdagangan, hatta tu'ina sehingga membantu almar'atu sapa seorang istri zaujaha ing suaminya mar'ah alat tijarati ing atase berbisnis. Waqatul arhami lan terputusnya silaturahim. Wa fusyul qalami lan tersebiarnya ilmu menulis, literasi. Wa dhuhuru syahadati lan banyaknya atau timbulnya persaksian-persaksian palsu.
bisa dimaknai membludaknya penyaksian palsu. Zuhur maknane pertelo bisa dimaknai membeludak, bizur pesaksian asyahadah, zur palsu, asyahadah penyaksian, membludaknya penyaksian palsu. Rawahul Imam Ahmad wal Bukhari an Mas'udin. Wa fusyul qalami utai dawa fusyul qalam ku kinayah dan ku kinayah angkasratil katabati saking akiye utawa akiye wong kang padha nulis, banyaknya orang yang pintar menulis. Wa qillatil ulama ilan sidike ulama, yakni yang tafuna podo merasa cukup sapa kaum, dia sudah merasa cukup dengan bita'allumil khatti, dengan mempelajari atau belajar menulis. Dalam konteks sekarang seperti ilmu berkaitan dengan IT dan sebagainya. Maka sampai sekarang pun jurusan-jurusan di perkuliahan yang menjanjikan masa depan adalah tentang manajemen pendidikan, tentang jurusan IT dan lain sebagainya. Itu jelas sekali belum lulus harus dapat pekerjaan. Karena itu yang menjanjikan sesuai dengan zaman sekarang ini. Dan zaman akhir hal-hal yang semacam itu menjadi kebanggaan, pinter ngaji wis gak patek keren, iku zaman saiki. Nah zaman biyen gak iso ngaji iku koyok piye, gitu betul, koyok piye. Nah saiki gak iso ngaji, gak piye-piye. Beda kan? Mulane santri niku kudu tetep gelem ngaji. Bahasa Jawane niku ngono ya ngono, tapi ojo ngono. Sekarang sedikit yang mau mendalami kitab-kitab klasik hanya yang ada di pondok-pondok pesantren. Kalau tidak di kalangan pondok pesantren gak ono sing gelem. Lah tujuannya apa? Liyukhol itu supaya bisa mencampuri, bisa bersahabat. Iya sih. Man al-hukam yang para ahli hukum, dan otomatis dia nanti bisa ikut menentukan kebijakan. Maka termasuk materi-materi semester 3, semester 2 itu rata-rata yang diangkat adalah tentang masalah kebijakan pemerintah terhadap pendidikan, kebijakan pemerintah terhadap kesosialan dan lain sebagainya. Kebijakan selalu diangkat. Wa min halan saking amarat ayut takhoda Arab yanto digawe, dibuat
Al amanatu apa amanah mau naman ing suatu keberuntungan. Maka kebanyakan di zaman akhir itu adalah jabatan-jabatan yang dicari adalah jabatan-jabatan sing teles, sing ijo, sing teles, sing duwe akeh. Sing teles. Karena dia seolah-olah ini adalah suatu keberuntungan kalau dia mendapat tempat yang teles. Wa zakatulan digunakan apa zakat maghraman sebagai dijadikan sebagai hutang. Jadi zakat tadi minta ganti rugi. Dalam konteks sekarang itu kebijakan-kebijakan tentang perpajakan itu sudah melampaui batas. Lah yang enak ya yang di atas-atas, yang apa itu penentu kebijakan itu. Wa yuta'allamu lan dipelajari apa al ilmu apa ilmu li ghairi dinin kelawan utawa li ghairi dinin krana liyane tujuan mensyiarkan agama. Jadi belajar mondok tapi digawe pantes-pantesan ben ketok keren tahu mondok, paling enggak sing asale rupane rada ireng dadi rada kuning titik, rada resik titik. Jadi regane mundhak titik. Mau digawe ngono-ngononan to. Tapi tidak berpikir aku 1 tahun mondok untuk apa, 2 tahun untuk apa. Nisbate ngapalno setahun, aku setahun untuk pirang juz, 2 tahun untuk pirang juz, 3 tahun wis katam tak durung, gak tahu mikir ngono. Wa min halasan sing amarah idza atau ar-rajulu nalikane tunduk ar-rajulu sapa seorang suami imratahu ing istrine ar-rajul wa aqalan berani sapa ar-rajul ummahu ing ibuke ar-rajul. Banyak sekarang pembunuhan, suami membunuh istri, membunuh orang tuanya, banyak. Sing mbok roi mau nggone bancang nduri ngene iki ya. Wis cah kondok wis apik ngono, wis gak usah ruh, garai ruwet. Sing penting ngeruh jus 5 pojok 1 apa, pojok 2 apa, pojok 3 apa, wis penting meruh. Aku kok terawih ngimami juz piro siap ya ngono, gak usah macem-macem bin mondok temen. Wa adnalan luweh parek sadiqahu ing kancane ar-rajul, artinya wa adna sadiqahu ini adalah merendahkan teman. Sekarang itu anak orang kaya dengan anak orang miskin gitu saja sudah ada jarak. Dijak mangan bareng ngono kaya jijik, kaya gak level. Gitu mboten?
niku gak boleh, tidak boleh, gak boleh. Merendahkan sesama teman, ini tidak boleh. Atau juga termasuk tidak boleh adalah menganggap teman kalau ada uang. Apa sih biasanya ngomong? Saya teman Anda, tapi kalau ada uang. Teman kalau ada uang bilang ditendang. Siapa sih biasanya ngomong? Itu gak boleh. Boten angsa wa aqsa abahu lan mengusir ayahnya, tidak boleh. Wa aqsa abahu ini banyak. Terkadang dia lupa, tidak menghargai dengan jasa-jasa orang tuanya. Aqsa itu maknanya ngedoi. Artinya ngedoi dalam konteks kekinian adalah mengusir, menjauh, mengusir. Jadi dia itu seolah-olah itu ya sudah tidak ingin melihat lagi. Wa taf'atil aswatu lan banter, artinya keras niku gaduh. Suara ini al aswatu pira-pira suara fil masjid, di dalam pira masjid, gaduhnya suara-suara di masjid. Masjid sing mesti ini digawe ngaji kayak selawat, tapi gaduh suara yang macam-macam. Kalau jenengan di masjid-masjid sing kota-kota niku, oh macam-macam. Apa maneh ana sing sampai masjid itu menjadi tempat apa itu, tempat rekreasi barang itu. Di situ hanya orang selfie saja, hanya selfie saja, gaduh suara. Rawahu Tirmidzi an Abi Hurairah anhu wa minal sangking amarat idza zuharat nalikane muncul alqainat apa penyanyi di kalangan budak. Wong sing asale wong desa wis dadi wong kota terus dadi penyanyi. Wis banyak penyanyi-penyanyi yang dari kalangan budak. Wal ma'azifu dan alat-alat musik. Wa syuribatil khumuru lan diombe, artinya diombe itu dikonsumsi. Al khumuru miras, banyaknya mengkonsumsi miras zaman akhir. Miras mereknya sudah sangat luar biasa banyaknya, nggak hafal saya. Terkadang penasaran nih apa sih rasanya kok sampai dibahas gitu. Wa syuribatil khumur, di apa niku dikonsumsi miras. Di hotel-hotel sudah ada persediaan semua miras. Kalau enggak gitu enggak laku. Di hotel pacet gitu saja sudah ada banyak. Apalagi yang kota-kota. Wala'ana dan melaknati akhiru hadhil ummati sapa generasi akhirnya umat, artinya saling melaknat generasi akhir pada generasi awal. Sakniki empun kathah generasi sekarang banyak yang mencela generasi dahulu.
awalaha ing kawitane hadhil ummah. Jadi saling melaknat generasi akhir pada generasi awal. Rawahu Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa min halan sang amarah maneh idza anna ayyamat dajjal setuhune ing dalem dinane dajjal, ing dalem dina di hari munculnya dajjal, sinina dalam beberapa tahun. Jadi di hari munculnya dajjal, sinina dalam beberapa tahun, khoda'atan, penuh penipuan atau banyak penipuan. Yukadzibu dianggap bohong, fiha ing dalam sinun utawa sinin as-sadiqu sapa wong kang bener, wa yusaddaqu dan dibenarkan, dianggap benar, fiha ing dalam sinun artinya pada tahun itu al-kadzibu orang yang bohong, wa yukhawwanu lan diarani khianat, fiha ing dalam sinun atau sinin dalam tahun itu al-aminu orang yang bisa dipercaya, wa yu'tamanu lan dipercaya, fiha ing dalam sinin al-khainu orang yang berkhianat, wa yatakallamu lan berkomentar, mengkomentari, fiha ing dalam sinun ar-ruwaibidah orang-orang yang hina. Ila dikatakan wa ma utawi apa ar-ruwaibidah iku ruwaibidah, qala dawuh kanjeng Nabi, ar-rajul iku wong lanang at-tafihu kang hina kang asor, ya takallamu berbicara sapa ar-rajul fi amril amati ing dalam urusane wong umum. Orang bodoh tapi suka berbicara di kalangan umum. Saniki mun kathah sing wingi lagi muallaf gam urung ana rong wulan wis dadi bunyai Ramadan. Kita boten. Dadi ana sing dadi penceramah dadakan pirang zaman akhir. Terkadang wong sing pinter khusuk tambah gak ketok. Wong sing celolas lulu gak ngerti apa-apa tambah viral. Kita boten. Wong sing gak tepat tambah viral. Wa minha rawahu Imam Ahmad wal Bazzar an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wa minha saing amarat la taqumu ora terjadi as-sa'atu apa kiamat hatta tarwa sehingga melihat sira kabeh umuron ing peristiwa idghaman kang besar, melihat menyaksikan peristiwa-peristiwa yang besar, lam tuhaddisu kang durung pernah dijelaskan, kang durung pernah diceritakan, sira kabeh
biha kelawan umur anfusakum ing awak sira kabeh yatafaqamu sya'nuha kang gawat utawa kang mengusik apa sya'nuha apa peristiwa al umur fi anfusikum ing dalam awak sira kabeh. Wa tas'aluna lan padha takon sira kabeh hal kana nabiyukum apa toh ana nabiyukum sapa nabi sira kabeh iku zakara menyebutkan atau pernah menjelaskan sapa nabiyukum lakum marang sira kabeh minha saking al umur. Apakah yang terjadi itu pernah dijelaskan oleh nabi-nabi Anda? Zakaron ing penjelasan. Wa hatta taru lan sehingga ningali sira kabeh al jibala al-jibala ing pira-pira gunung, al-jibala ing gunung tazulu, melihat gunung tazulu ngaleh, artinya ngaleh niku bergeser. Tazulu kang bergeser apa jibal an ama kaliha saking tempatnya jibal. Gunung bergeser dari tempatnya. Rawahu Imam Ahmad wa Tabrani an Samurah bin Jundab radhiyallahu anhu. Wa min saking amarah idza wusida nalikane diserahno al-amru apa urusan ila ghairi ahlihi marang liyane ahline al-amru. Fantaziru mongko tunggulah as-sa'ata ing kiamat. Rawahu Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa minha lan saking amarat la tadhhabud dunya ora ilang dunia tak akan sirna la tadhhabu tidak sirna ad-dunya apa dunia hatta yamurra sehingga melewati ar-rajulu sapa wong lanang hatta yamurra sehingga liwat ar-rajulu sapa seorang lelaki alal qabri ing atase kuburan fa ayat tamarraga mongko molak-malik artine lantas ia berguling-guling alaih ngasih al-qabr wa yaqulu lan ngucap sapa ar-rajul dan lelaki berkata ya laitani andai kata saya kuntu ana sapa ingsun makana sahibi hadil qabri andai kata aku bisa menggantikan tempat orang yang di dalam kuburan. Ya laitani menawa sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun iku makana sahibi hadil qabri menggantikan tempat inilah kuburan. Rawahu Muslim an Abi Hurairah. Wa min halan saking amarat la taqumu ora terjadi as-sa'atu apa kiamat hatta yatasafatu sehingga maknane fasadu iku maknane yatasafat maknane jima. Dalam konteks ini yang paling enak adalah hatta yatasafatu sehingga berbuat mesum. Paham berbuat mesum? Paham? Boten dereng balik. Oh ya wis nak paham. Hatta yatasafadu sehingga berbuat mesum sapa annasu sapa manusa tasafudal bahaimi kelawan kaya mesume hewan mesumnya beberapa hewan fituruki ing dalem pira-pira dalan artinya melakukan perbuatan mesum secara vulgar. Sekarang sudah banyak ini, tambah ada tempatnya.
Allah Allah. Pemindahan dengan saking goreng titik. Divisi ya awakmu mau mudak mandek ning ngene dalan. Ape tuku es teh yo ganti duit. Ape tuku es es poyen yo ganti duit. Kita betul. Tuku es tahu yo ganti duit. Mendingan ngaji kok moro-moro azan Allahu Akbar Allahu Akbar sekarang buko lantafna ora rusak hadhil ummatu sabagilah umat hatta yaquma sehingga ngadeg sapa ar-rajulu sapa wong lanang ilal mar'ati marang wong wadon fayaf tarisuha. Iftiros niku maknane lemeh, tapi cara bahasa aluse yang jima, tapi cara bahasa sekarang dia melakukan zina, melakukan perbuatan zina, melakukan mesum fitoriki ing dalam dalan. Fayakunu mangko ana apa khiyaruhum sapa bagus-baguse umat yauma idzin di dalam yauma idzin dan nalikane mengkono kondisi perbuatan mesum man wong yaqulu kang ucap sapa man law warainaha wara'a hadzal haiti mbok iya utawa seandainya disembunyikan sedikit di balik dinding mbok iya ngono kok diketok-ketok no. Wa min halatakum sa'atu ora ditemu ora terjadi apa kiamat hatta tujadu sehingga didapati ditemu almar'atu sapa wong wadon naharon ing dalem rina tungkahu dinikah. Artine tujama'u dijima. Artinya di ini melaksanakan perselingkuhan wasatut tariqi ing dalam tengah dalan. Rino-rino wis gak isin. Layung karo ora den ingkari padhalika pemungkon perbuatan. Wayakunu mangko ana amsaluhum sapa luweh utama-utamane wong yauma idzin ing dalam nalikane ikilah kejadian alladzi wong yaqulu kang ucap sapa alladzi launa haitaha anit tariqi qalilan andai kata sedikit menyingkir nahaita maknane nyingkir mbok yo nyingkira titik anit tariqi saking dalan qalilan sedikit andai kata sedikit menyingkir fadzalika mongko temkono ko allazi fihim ing dalem wong akeh artine mislu Abi Bakrin wa Umar fikum. Artinya kalau ada orang bisa amar ma'ruf nahi mungkar nyegah perbuatan-perbuatan sing ngoten niku, perbuatan-perbuatan mesum ngoten niku, nggih niku orang tersebut punya predikat seperti predikatnya Abu Bakar dan Umar. Mulane kaya alhamdulillah termasuk di Indonesia itu ada yang namanya FPI itu sangat di dalam berjuang amar ma'ruf nahi mungkar apa niku untuk menghancurkan tempat-tempat perzinahan, tempat-tempat minuman itu sangat baik sekali, sangat baik sekali. Jadi FPI itu dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang beda itu adalah caranya amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi kalau NU itu lunak, tapi kalau dia itu keras, perbedaannya hanya di situ.
akidahnya sama Aswaja. Dia ahlusun al-ahlusunnah, cuma keras itu. Wa minha wallahu a'lam. Mawla sholli wa sallim daiman abada